ayo digayengke. Ora. Wis, Kong. Hah? Wis. Wong donya. Oke ngopo? Wis kok. Wis. Aku nek lagi seneng-seneng ngene iki dipedhot dalani sengit lho, Tru. Iki lagi gayeng lho iki. Cuy. Damar mati mulya. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Do re mi sol jeneng gaya. Miring. Mire kok miring. Miring tahu tempe rasane. Waktu terang bulan udara bersinar terang. Teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama kita duduk dengan bimbang. Pakai sarung saya. Nah itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Bawa satu taksi kita bersorak-bersorak. Taksi! Tanjung Perak, tepi laut. Kita nongka. Boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut. Bawa perut. Itu lutut. Atas lutut. Itu perut. Bawa perut. Lutut. Atasnya dikit. Perut tetepan. Pedro ira kompak. Atas lutut, mana kutut. Neng. Bonggo. Udan. Iki arep tak metlek apa kae? Oh iya. Anu manci gedhe putih, sowan paman sengkung nih. Sowan paman Sinta dijak mulih. Konangan Indrajit dan Pate ning Anoman ora wedi gedhe. Lah kae Anoman diobong. Tegang bilung, Mbak. Ora katon. Kogong bilung wae. Mangkene kabeh dadi areng. Nana muga wae gandang cintaku sekanyang-kanyang koder. Karo kowe cahayu sing bakul lembar, tulisan. Dalane kowe caca puter-puter. Wis ben nang ki wae to. Ben keplak kapok ora. Ayo. Wong donya. Pak Rebu lahir dina Kemis. Gula ngapur. Rumangsaku bareng tak pitung-pitung nek Gareng Petruk ki iso dikandhani. Nek Bagong ki angel dikandhani. Mbah ya saora-orane iki mambu to. Wong aku ki Nalendra. Mesti ya nganggo lenga wangi. Ambune iki ra ketok to sing rawuh ki sapa? Kok terus-terusan Gojek ki ana watese kok. Sak penake dhewe. Pak Rebu nesu. Ndara Kresna kok Pak Rebu. Siap dan mundur teratur. Kapok pancen tak jarak. Nek aku sing elek-elek apa rampung? Mesti ora rampung. Ning daramu sing elek-elek cep klakep ming cangkeme Bagong sing turah. Ki sumbere titenana kowe engko men. Bales.